Enak om dipancing. Pono, oh iya rek ngarep rek. Eh, iku kali apa anu? No. Apa sawah? Niku niku om, niku cake geduan sih iki. Geduan teman niku. Hmm. Jeru. Tuan gimana sih? Oke guys, ASMR. Kita. Untuk es. Mau duwe lah ya. Mancing welut bolo. Masih muter arek welut ala lali iwak. Itu wacana ngene. Kono wong ngerti banget ta. Tepucuk mana bolo? Api. Tepucuk mana bolo? Aman rek, aman rek. Yo bareng-bareng joinan rek. Aku joinan ambe putra ya kok. Sembarang lah campur-campur. Ismari.